Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian Tafsirul Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan, kita sudah berada di Suratul Baqarah ayat 231. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Dzalika yu'adzu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yaumil akhir. Dzalikum azka lakum wa athhar. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wis ayat itu niku. Berarti 232 kuwi. Ora 231. Ora sampe 231. Ini ayat 232 dari Suratul Baqarah. Wa idza talaqtum lan nalikane nolak sapa sira kabeh an-nisaa ing wadon-wadon, bojo-bojomu mbok tolak, para laki-laki, para suami. Fabalagna mongko wis tumeka sapa an-nisa ajalahunna ing mangsa idae, an-nisa ai ing qadha tegese wis rampung apa iddatuhunna idae an-nisa. Iki kepada, bukan kepada anu nih, bukan pada suami tapi kepada wali-wali wanita. Fala ta'dulu, ini larangannya. Mongko ojo mencegah sapa sira kabeh, ki khitabunil awyanan iki. Hei para wali-wali wanita yang sudah jadi janda karena ditolak tadi, jangan kau cegah mereka, para wanita-wanita yang di bawah kepemimpinanmu mau. Khitabun ay huwa utai lafal fala ta'dhuluhunna iku khitabun pengendikan lil auliya'i kanggo para wali-wali, wali-walinya wanita tadi. Ai tamna'u tegese aja padha nyegah sira kabeh hunna ing an-nisa min ayyangkihna sange yen nikah ngono sapa an-nisa menikahi azwajahunna ing suami-suami mereka. Al-mutalliqin kang padha pernah nolak lahunna maring an-nisa. Li anna sababa nuzuliha krana sak temene sabab temurune ayat iku anna ukhta Ma'qil bin Yasar, sak temene sedulur wedoke Ma'qil bin Yasar iku talaqa wis nolak ngono sapa, wis nolak ha ing ukhta Ma'qil. Ma'qil duwe anak sedulur wedok, sedulur wedoke nggih oleh suaminya diceraikan. Sapa zaujuha suaminya ukhta Ma'qil mau. Fa'arada mau ngarepake ngono sapa zaujuha ayuraji ayat tembaleni ngono sapa zaujuha ha ing ukhta Ma'qil. Famana'a mongko nuli nyegah ha ing ukhta Ma'qil mau sapa Ma'qil bin Yasar, dilarang ojo sebalik. Mungkin adike wedok dia merasa terhina, kenapa sampai ditolak gitu. Sekarang setelah ditolak kok pengen balik, ojo sebalik. Kama kaya keterangan rawa riwayatake hu ing ma sapa Al Hakimu Imam Hakim. Idza taradau nalikane padha ridho ngono sapa wong-wong kabeh, ayil azwaju tegese para mantan-mantan suami mawan nisa ulan wadon-wadone bojo mantan-mantan bojone, bainahum di antara mereka, bil ma'rufi kelawan cara sing apik, syar'an ing syara. Kalau mereka sudah sesuai dengan syarat syariat dan sepakat untuk kembali, jangan dilarang. Zalika utai mengkono larangan, ai zalikan nahyu tegese utai mengkono larangan, anil adli sanging nyegah wadon sing diwaleni mau iku yu'adzu diparingi mau'izah, diparingi pitutur, bi kelawan zalik sapa man wong-wong kana ana sapa man minkum sing sira kabeh, kana kang ana sapa man minkum sing sira kabeh, yu'minu kang beriman ngono sapa man, billahi kelawan Gusti Allah, wal yaumil akhir lan dina akhir. Nasihat ini berlaku untuk orang-orang yang beriman pada Allah dan hari akhir. Li'annahu krana saat man yu'minu billahi wal yaumil akhir, mangkana minkum yu'minu billahi wal yaumil akhir iku al muntafi'u wong sing iso ngalap manfaat, bihi kelawan zalik mau. Zalikum utai kabeh mau, ai tarkul adli tegese ninggal mencegah iku azka luweh bagus, luweh bersih, khairun tegese luweh bagus, lakum kanggo sira kabeh, wa athharan luweh bersih, lakum kanggo kalian, walahum lan kanggo para azwaj. Lima krono barang yukhsha kang dikhawatirke apa ma ala zaujaini ngatasi suami istri, minar ribati saking keraguan, bisa babil alaqah kelawan sebabe hubungan, bainahuma antara zaujain. Wallahu halite Gusti Allah iku ya'lamu perso sapa Allah ma ing barang fihi ku ing dalem al maslahatu ta kemaslahatan, wa antum halite kalian iku la ta'lamuna ora padha ngerti sapa sira kabeh zalika ing ngono lah, zalika ai zalika ing mengkono lah ma fil maslahah. Fattabi'u moko padha ngikutana sapa sira kabeh amrahu ing perintahe Allah. Allah lebih tahu kemaslahatane. Nak pancen ada keinginan untuk kembali suami istri yang bercerai itu, entah itu dengan rujuk kalau masih dalam masa tolak roji dan masih dalam iddah, atau kalau iddahnya sudah habis ya dengan pernikahan baru, ingin kembali menyusun mahligai rumah tangga kembali yang kemarin porak-poranda, jangan kau halangi, hei para wali. Kamu para wali tidak tahu manfaatnya, masalahnya. Dari sini sebenarnya bisa ditarik sebuah kesimpulan yang lebih besar. Wali-wali wanita harus bertindak untuk kemaslahatan perempuan yang dibaleni. Wali itu yang diberi hak kekuasaan untuk wanita itu. Apakah dia kakaknya kalau bapaknya sudah meninggal, atau bapaknya kalau bapaknya masih, apa simbah kakungnya. Wali-wali itu tidak boleh bertindak semau gue. Dia harus bertindak demi kebaikan wanita yang dia waleni. Kalau kebaikannya ada pada rujuk kembali, saling menyadari, jangan diganggu. Fala ta'dhuluhun. Jangan dicegah, biarkan mereka kembali. Entah rujuk kalau masih dalam masa iddah, atau kalau iddahnya sudah habis dengan pernikahan kembali. Jangan sekali-sekali kamu ganggu, kamu halang-halangi untuk mendapatkan kemaslahatan di antara mereka berdua. Allah yang Maha Tahu. Lah ini Kalau ditarik ke atas, tidak hanya wali kepada wanitanya, dia harus bertindak pimpinan tingkat rumah tangga saja katakan, harus bertindak demi kemaslahatan rakyatnya, yaitu wanita yang diwali. Maka sebenarnya ini mengandung isyarat, siapapun yang punya kekuasaan di mana dia punya bawahan, apakah seorang pemimpin perusahaan memiliki karyawan-karyawannya, apakah dia seorang lurah memiliki rakyatnya, atau bahkan presiden dengan rakyatnya, semua tindakannya adalah selalu dikaitkan dengan kemaslahatan rakyatnya, bawahannya. Masalahnya di mana ya? Selalu berpikir begitu. Ijtihadnya adalah untuk demi kemaslahatan rakyatnya. Maka sampai ada kaidah fikih itu, tasarruful imam ala ra'iyah manutum bil maslahah. Semua kebijakan seorang pemimpin imam kepada rakyatnya adalah selalu bergantung, dikaitkan, bergantung dengan maslahah rakyatnya di mana. Maslahah tentunya tidak hanya masalah duniawiya, tapi juga maslahah ukhrawiyah. Masalah dunia diniyah, ukhrawiyah, dan juga duniawiyahnya di mana ya? Oh ini, ya sudah, ambil kebijakan demi kemaslahatan rakyat. Nah, kayak gitu itu ya dalam era modern ini di mana sudah ada kartel-kartel perusahaan ya, di mana mereka masing-masing punya kepentingan. Kadang seorang pemimpin terikat, tidak berani mengambil kebijakan untuk kepentingan rakyatnya karena nanti akan dikeroyok oleh pemilik perusahaan yang bergabung itu tadi, yang bisa saja dia membeli pendemo untuk menjatuhkan sang pemimpinnya. Makanya pemimpin harus pandai-pandai mengatur di sini. Piye kirane demone iku aja terlalu besar. Jadi di sini punya seni, arts. Maka politik itu art, seni. Seni bagaimana sebuah tujuan baik itu tercapai, tapi risiko diperkecil. Bagaimana itu? Lah inilah seninya. Maka tidak semua orang bisa jadi pemimpin karena begitu. Saklek dijatuhke. Kalau tidak saklek, terlampau lemah, diinjak-injak oleh para kartel-kartel itu, perusahaan-perusahaan yang punya kepentingan bersama. Kepentingan rakyat dikalahkan. Ya, ambil jalan piye sing bisa nek, dan hitung-hitung kekuatan juga. Tapi tetap tujuannya adalah kemaslahatan rakyat yang diutamakan. Seperti hanya seorang walinya seorang wanita, jangan bertindak semau gue, dumehne jadi waline wong wedok, terus berbuat semau gue. Tidak bisa. Kepentingan yang diwaleni gimana? Nah, setelah turun ayat ini, Ma'qil itu langsung sam'an wa ta'ah, gembor deh. Aku tunduk, aku dengarkan, dan aku taat. Langsung dinikahkan. Ya, jadi tidak, jadi kalau dulu orang itu begitu turun ayat atau fatwa dari Nabi, pengendikan itu Nabi, langsung orang tidak berpikir 1000 kali, sudah itu keputusan agama, saya manut. Ngoten. Ya Allah. Ya. Jadi intinya itu kepemimpinan tingkat rendah seperti itu, bawahan kemaslahatannya dipikirkan, ukhrawi maupun duniawi, di tingkat menengah, di tingkat atas pun harus begitulah seorang pemimpin. Ya, soal bagaimana jangan dijatuhkan karena ada kelompok-kelompok yang tidak suka itu misalnya, ya itulah seninya, piye carane. Ya membentuk kekuatan tersendiri yang untuk bisa menghadapi itu. Itu seni politik itu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang ini masalah seorang ibu menyusui anaknya itu sebaiknya berapa tahun? Nggih. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'ah. Wal walidatu ta ibu-ibu iku yurdi'na. Iki kalimat berita neng dimaksudkan perintah. Jadi nak beritanya ngeten, yurdi'na padha nyusoni sapa, kaya kalimat berita biasa. Neng maksudnya adalah anjuran, perintah supaya do nyusoni ngono lho ibu-ibu kuwi. Liyurdi'na supaya nyusoni ngono sapa walidat auladahunna ing anak-anake alwalidat haulaini ing dalem 2 tahun amain kamilaini kang sempurna kalone. Kamilain mu sifatun muakkidatun, sifat sing ngukuhake. Zalika muakkidah kang ngukuhake haulain 2 tahun penuh. Lah, niki dalam memahami ayat haulaini kamilain, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, ada pendapat yang memegangi secara tekstual, strictly. Jadi nak 2 tahun, cara Imam Syafi'i ini pembatasan. Berarti mau sak durunge kurang 2 tahun kuwi wis mulai dilatih. Wah, itu ana susu formula ngono. Dilatih dimami pisang hijau yang lembut, apa ikune teksturnya sehingga tidak begitu mengganggu ning ususe, dilatih. Atau bubur-bubur apa jenenge? Songo glepung iki lho, bubur apa? Bubur blowok eh. Ah, bubur sungsum. Kapan-kapan pinter wedok ya nak, bagi-bagi. Bubur sungsum. Enak iku. Nah, iku dilatih begitu menjelang 2 tahun. Pas 2 tahun Nasar Asyafi mandek, stop, tidak boleh nyusoni. Nah, di sini pintere bapak karo ibu piye carane ngatur sebelum 2 tahun wis dilatih dhisik. Nah, wis 2 tahun ya aja disusoni, njaluk terus niku. Mbok ngantek 7 tahun ya njaluk terus, nambah jarno wae. Ora trimo 2 tahun gitu. Nah, bapake njaluk terus gitu. Nah, iku carane piye? Ayo piye, mbok kei apa bau-bauan yang menyengat sehingga dia tidak mau, piye ngono. Pinggir-pinggirnya kayak remason, dadi dekne ku nalika ngemik terus mambu ngono, terus peken sesema sesema. Ya pertama nangis dhisik. Ora apa-apa. Nggih. Meninggalkan kebiasaan itu berat, nangis ini. Ya wis kayak beni air putih, tukono susu mau formula ngono. Dilatih, jadi ditahdid nak cara Syafi'i. Umur 2 tahun stop, mandek. Oh, tapi anak kula ngoten. Lah, kamu salah, sak durunge 2 tahun wis toto to. 2 tahun kurang 3 wulan dilatih sik. Njaluk ngombe kadang dicampuri air putih. Ora murni saka susu ibu. Nah, kadang karo formula dicampur-campur gitulah. Jadi pada saatnya 2 tahun tet wis bisa mandek. Pembatasan 2 tahun itu adalah maksimal cara Asy-Syafi'i. Cara Imam Malik ini hanya takribi, kira-kira. Ora kok persis 2 tahun ndak. Takribinya gimana? Sumpama punjul-punjul 2 wulan ya ora apa-apa. Jadi berarti 2 tahun 2 bulan. Kuwi cara Imam Malik, ditambahi 2 wulan jadi ya ora masalah. Ada pendapat-pendapat lain bahkan sampai 3 tahun ya ora masalah. Maksimum kayaknya pendapat yang paling maksimum 3 tahun. Tapi kalau melihat zohirnya ini, cara Asy-Syafi'i gak dibatasi 2 tahun bae. 2 tahun kudu mandek. Nek 2 tahun durung iso mandek, salah ibune, salah bapake. Kenapa ora di Dipersiapkan sebelumnya. Lah nak niku wau nak punjule dilarang kados niku cara Syafi'i. Nak kurang sing 2 tahun pripun? Iki desa-desa iku senengane. Lagi umur pirang wulan ngono wis dimakmi. Lah ya Allah. Kadang sego. Lagi 7 wulan dipakmi sego. Kuwi engko mrantang ususe. Lah ku besok nak mondok umur piro, 12 tahun mondok umpamane. Wih, titik masuk angin, titik masuk angin. Wong tua sudah menyadari kok efek sampingnya nanti kepada anak itu. Memang tidak saat itu. Tapi ngopan niku ya mesti. Ora cukup susu ibu, cukup sebenarnya. Dongopan ya biasa. Wong dia itu tidak hanya sekedar minum susu air ibu, tapi juga hiburan. Mula ngopan terus. Ngoten nggih. Aja nak ngopan sorry kayak beras sego. Wah, yuk saake ketika nanti dia dewasa, ususnya merantang, tidak bagus, engko gampang masuk angin. Idik-idik lagi mondok 2 minggu pamit, anu tadi mules. Satu bulan pamit, mules meneh. Ora barbar blek ngono wae. Masuk angin. Ngombe es pisan wis langsung ndrodok awake. Wis ngono kuwi. Wis salah asuhan waktu kecil. Wong tuane ngawur, wis dikandani aja, wis nekat wae. Hei, para wong tua, do ngati-ngati lah duwe anak nggih. Dadi aja kesusunan ngeten lho. Ibu-ibu ku do kepengin bentuk payudaranya itu biar tidak cepet kendor oleh nyusoni disithik-sithik ngoten. Nah, iso ya 4 wulan wis bar ora nyusoni ngono karep karepe. Bapake kurang ajar sisan. Apik wis ndang dirampungi wae kan mondok masuk angin ya bed. Jadi bukan kepentingan anak, kuwi kepentingan bapak karo ibu. Sing ibu kepengin bentuke ora cepet kendor, sing bapake malah beneran ngono wis pas to. Tumbuh untuk tutup. Ya aja kaya ngono. Tutuk ndi mau? Kok iso tutuk ngono? Tapi kudu amanane didudono pancen ngono kuwi bahayane. Mulane umpama ya kepingin kamu nyampur-nyampur apa? Iku kudu sepol halus itu setelah masuk bulan ketujuh. 1 bulan sampai 6 bulan total ojo dicampur apa-apa. Murni susu ibu. Masuk bulan ketujuh kalau utawa kuwi rada relatif ya iki, maksudnya ya ana risikone ning sithik carane. Masuk bulan ketujuh baru boleh dicampur apa sedikit. Itu pun cari yang pol halus. Sing pol halus. Nak mau roti dijeri ke roti apa, roti mari ya. Roti mari dijeri banyu anget ngono. Atau semacam itulah pokoknya. Apa bubur-bubur kanggo bayi kuwi. Sithik-sithik campurannya, sithik sithik. Nak perlu karo dicampur karo susune ibu gitu. Itu sebelumnya boleh. Nanti gunep wis karo tengah tahun wis macet, wis ora disusoni. Iso ngono. Tapi ya tegese ada risiko tapi kecil. Enak sing do ngawur-ngawur to. Ya Allah, 3 wulan wis dimakmi sego. Tapi pun kula jeruk kula mamah. Ya Allah, papasisan rak wis gitu. Ah, aja ngikuti model-model yang orang nganggo pemikiran-pemikiran medis ya. Pikirlah kepentingan anak-anakmu. Jarene sayang, sayang. Tapi ternyata ora sayang. Nggih. Wala ziyadata liman arada kanggo wong niki arada ngarepake ngono sapa man ayyutimma ing yen nyempurnake sapa man ar-radha'ata ing nyusoni. 7 hari pertama sejak kelahiran wis susune iki mengandung zat-zat yang membantu imunitasnya anak. Ojo malah dibuangi. Piye carane lah. Nah, terus nak disusoni, sampai sekarang dokter-dokter mengakui, para kaum medis, bahwa belum ada susu pabrik formula yang bisa menyamai persis kayak ASI. ASI kuwi di samping memenuhi kebutuhan tubuh juga tidak menimbulkan anak itu bedegelen. Sampai sekarang itu belum ditemukan. Piye caranya orang nimbulke bedegelen? Misalnya abot dadak ngeden. Tidak bagus untuk bayi. Nah, itu iso alamiah, ngisinge gampang ngono. Jadi kebutuhan tubuh tercukupi, juga lancar BAB-nya. Itu hanya ada di ASI. Belum bisa dibikin di apa, susu-susu formula merek apapun. Lah, bagi yang ingin menyempurnakan 2 tahun. Wala ziyadata lan ora ana tambahan iku mujud alaihi ngatasé apa haulain mau. Ora usah ditambahi sing 2 tahun. Ini madhabus Syafi'i. Nah, madhab Malik tambah 2 bulan wis ben. Madhab sing liyane ana sing ngantek 3 tahun. Tapi secara zahirul ayah yo pancen kudune ngati-ngati, wong haulan kamilan iku wis liman arada ayyutimmar radha'a, nyempurnake nyusoni 2 tahun, mosok dipunjuli. Jadi secara apa, perasaan bahasa kita berpihak pada Syafi'i. Nah, sekarang ada persoalan hukum. Persoalan hukum. Anak itu tanggung jawab siapa? Bapak. Ya. Ketika naudzubillah terjadi perceraian suami dan istri, di saat ada anak kecil yang sedang disusui, padahal talaknya bain, apa yang harus dilakukan? Ini kemungkinan-kemungkinan seperti itu. Wa alal mauludi lahu lan iku wajib ing atase bapak. Al maulud telah itu ada bapak. Ail abu tegese, ail abi tegese bapak. Rizquhunna utawi ngekei rizki maring ibu-ibu sing nyusoni mau. It'amul walidat. Wa kiswatuhunna kei pakaian-pakaian pada al walidat. Alal irdha'i ing atase nyusoni mau, idza kunna nalikane ana ngono sapa al walidat iku mutallaqatin ditolak, bil ma'ruf kelawan secara cara yang baik. Cara yang baik itu kepantasan secara umum pada saat itu, pada era itu, yang bisa berubah pada era-era berikutnya. Ma'ruf itu seperti itu dan tidak bertentangan dengan syariat. Ai biqadri taqatihi tegese kelawan seukur kemampuane al mauludilah. Seorang istri yang sudah cerai, meskipun cerainya bain, jebul dekne isih nyusoni anak, padahal anak tanggung jawab bapak. Iki lho, wong kadang wong Jawa iki rumangsane anak iki tanggung jawab ibu. Mula do enak-enakan sing do nakal-nakal iku. Dua anak tinggal nikah meneh, dua anak tinggal nikah meneh. Lho, kok enak men? Kuwi ngilmu kucing. Kucing kan sing tanggung jawab ibu tok ya. Bapak era urusan. Ilmu kucing. Tidak seperti itu Islam. Bapak yang bertanggung jawab. Maka begitu sudah melahirkan, mau talak bain ya. Maka anak itu kan menyusu pada ibu. Makan minumnya lewat ASI, air susu ibu. Maka ASI itu harus dihargai. Karena kalau yang nyusoni dia ya, apa ya, istri yang tertalak tadi. Yang pantas bagaimana pada umumnya? Ya. Kudu kepantasan bil ma'ruf. La tukallafu ora dibebani sapa nafsun illa wus'aha. Awak-awakan illa wus'aha kecuali sak mampune nafsun. Ai taqataha sak mampune. Ya semampunya dan kepantasan umum. La tudarra ora dibikin berat ngono sapa, dibikin berat, dibikin disakiti, dibikin berat sapa walidatun seorang ibu biwaladiha kelawan anake walidah, ai bisababi tegese kelawan sababe waladiha, bi an tukroha gambare yen dipeksa sapa walidah ala irdha'ihi ing atase nyusoni waladiha idzam tana'at nalikane menolak ngono sapa walidah. Tapi nanti ada kasus-kasus khusus ngeten nggih. Terjadi perceraian. Itu ibu tidak ada kewajiban untuk nyusoni anaknya. Awas, perhatikan ini. Ibu tidak ada kewajiban menyusui anaknya kecuali dalam kasus khusus. Mula bapak untuk bercerai harus berpikir 1000 kali. Ibu tidak ada kewajiban. Ya berarti terus piye anaknya terlantar? Enggak. Kewajiban bapak untuk mencarikan orang yang mau menyusui anaknya dan membiayai atas itu. Katakanlah nyewa wedok sing biasa nyusoni anake wong liya, murdiah, untuk dibiayai. Nah, ibu yang asli tidak ada kewajiban menyusui itu. Tapi ada pengecualian. Kecuali jika anaknya itu tidak mau kecuali pentilnya ibu. Oh lho, anak sing cerdas. Dipentili liya moh. Geleme pentile ibuke asli. Tetep nangis gembor-gembor disusoni wong liya. Dia ndak peduli, pokoknya dia golek ini pentile ibu ngono. Jadi kaya ngoten niku. Nggih, ya terpaksa. Istri harus apa? Ibu harus menyusui. Atau lanangnya bangkrut. Bojone lanang bangkrut. Tidak bisa membiayai apa? Murdiah yang untuk menyusui dia. Ya terpaksa. Ibu asli harus menyusui. Jadi pada kondisi-kondisi tertentu ibu yang asli harus mengambil sikap. Tapi apabila terjadi biasa-biasa saja, yaitu bocah iku disusoni wedok liya ya gelem, sing bapake iku duit-duit pirang-pirang, cukup kanggo membiayai hal-hal kayak gitu, menyusukan orang lain, maka tidak ada kewajiban ibu asli untuk menyusui anaknya yang dimana dia sudah dicerai. Masya Allah, ya, Islam sampai detailnya kayak gitu hukumnya. Hukum kayak gini kok muncul di daerah gurun Sahara, gurun Mekah, Medina. Ini kalau tidak wahyu nggak mungkin. Detail sekali hukum kekeluargaan. Wis toh, ora ono undang-undang yang lain sampai sedetail ini. Ya Allah. Wala mauludun e wala yudhar lan ora di apa jenenge dirugikan sapa mauludun lahu bapak biwaladi sebab anake mauludun lah, ai bisa babi itu sebab waladihi bi ayyukallafa gambari ento di apa jenenge dibebani ngono sapa mauludun lah fawqa taqatihi ing sak ndure kemampuane mauludun lah. Lah iku ya tentu semampunya pembiayaan dan sebagainya mau. Mamane kok sugih, saya wedok bisa wae. Mas, tak gelem aku nyusoni bojo anakmu iki, ya anak kita. Tapi ini kewajiban yang awakmu loh. Aku nyusoni, aku mbutuhke makanan yang berkualitas. Aku butuh pakaian yang pantas. Semulane wani ngekeki piro? Ngono nyang-nyangan iso. Nggih. Ben sing lanang aja sak penake dhewe. Kuwi wedoke materialis, ya ana apike. Sebab kalau tidak begitu nanti lanang sepenaknya, seenaknya sendiri nanti. Pating teletek anaknya ora diurusi kabeh ya. Wa idhafatul waladi. Kenapa di sini disandarkan anak ila kullin maring masing-masing minhuma saking azzaujain, suami istri mau. Diistilahkan walidah, wedok sing lahirke, al maulud lah, bapak diistilahkan maulud lah. Ya orang yang dimana anak itu dilahirkan untuknya. Fil maudhi ini dalam dua tempat mau iku lil isti'tafi, kanggo narik kawelasan. Isti'taf ben tumbuh rasa sayang. Kuwi kapan-kapan anakmu aja mbok telantarke. Meskipun kamu berantakan bercerai, suami istri berantakan bercerai, neng anakmu jangan apa tersia-siakan. Jadi istiqtof, mulane nganggo kalimat-kalimat ngono. Wa 'alal warisi. Lan iku ing atase waris, ai warisil abi. Tegese pewarise bapak. Wa huwa utawi alwaris mau ora alwaris kudune, wa huwa hale utawi sing diwarisi, sing diurusi, sing diwarisi iku asobi bocah cilik mau. Ai ala walihi lah iki bener. Lan iku wajib ing ngatasé waline asobi. Nggih. Fi malihi ing dalem bondone asobi mislu zalika utawi sepadane mengkono lah rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ya kudu dikei rezeki. Allazi uya barang alal abi ing ngatasé bapake lil walidati kanggo ibu sing nglairke minar rezeki wal kiswah. Jadi umpamane ngeten, bapake mati. Nah, diambilkan dari waris untuk membiayai kehidupan anak itu tadi yang dimong oleh ibu kandungnya yang tertolak itu. Tetep kudu dibagi kuwi. Fa in arada, maka lamun ngarepake ngono sapa alwalidan, kedua orang tua, ail walidan, fisalan ing disapih, ai fitaman tegese disapih lahu kedue alwalad qoblal haulaini ing dalem sadurunge 2 tahun, sadiran kang muncul apa fisalan mau, penyapian mau, antara din sang ridho-ridhonan antara suami, mantan suami istri tadi, ittifaqin tegese kesepakatan minhuma saking apa jenenge azzaujain sing terjadi perpisahan mau, wa tasyawurin saling ridho dan musyawarah bainahuma antara zaujain, litazharo supaya nampak apa maslahatu sobi kepentingane anak cilik mau piye tam tasyawur. Fala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ma ing atase mantan zaujain mau fi dzalika ing dalem qurrah arada fi shalat. Mulane Asy-Syafi'i iku tegas kudu ana pembatasan tahdid. Nyusoni kudu dibatasi. Engko nek ora ana dibatasi, kalau terjadi misalnya gini, sing wedok bojone mau karena dia merasa mendapat bulanan banyak misalnya gitu, terus kemudian oleh nyusoni dia ngomong ke aku jeh nyusoni njaluk kiriman terus, nah, lanangnya iso bangkrut model gitu. Atau kalau tidak ada pembatasan, Ya, tidak ada pembatasan itu. Ya bisa jadi toh. Kalau anaknya masih membutuhkan untuk menyusui, bisa jadi dikomplain agar ibunya tetap mau menyusui, misalnya begitu. Jadi harus ada pembatasan. Maka menurut Asy-Syafi'i haulaini kamilain itu pembatasan minimal 2 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Fala junaha mangko ora ana dosa iku mujud alaihi ing mantan suami istri mau. Fi dzalika ing dalam kono la arada fisala. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Wa in aradtum lan lamun ngarepake sira kabeh khitabun lil aba. Aywa tegese utawi wa aradtum ku khitabun pangandikan lil aba untuk para bapak-bapak. Antas tarji'u ing yen to menyusukan sapa sira kabeh auladakum ing anak-anakmu maradi'a ing wedok-wedok sing biasa nyusoni ghairal walidat kang selain ibu-ibune, dengan catatan anaknya mau loh ya, dan bapaknya mampu membiayai. Fala junah mongko ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh fihi indra mastatarti. Idza sallamtum nalikane ngowehi sapa sira ilaihinna maring maradi mau ma ing opah ataitum wis nekake sapa sira kabeh, wis aweh sapa sira kabeh. Ay aratum sing ngarepake sapa sira kabeh itaahu ing ngewehi ma lahunna kanggo maradi minal ujrati saing opah bil ma'ruf dengan cara yang bagus, ay bil jamili tegese kelan bagus, kati bin nafsi hale kaya dene ridho atine, penuh keridoan. Tapi tidak hanya begitu, misalnya bil ma'ruf itu bisa saja bil ma'ruf yaitu dengan harga jangan dipletet, oleh ngenyang ngeritik aja ya. Umumnya bagaimana marodo itu dikasih per bulannya, karena dia kadu momong gitu, nyusoni momong, ngising yo menyewoi gitu, pipis iku ya apa meneh zaman saiki kudu nganggo pempes, kanggo beli pempesnya, kanggo mak dahare ibune mau. Wattaqullah lan wedya sira kabeh ing Gusti Allah, wa'lamu lan ngerti sira kabeh annallaha ing saat menika Gusti Allah bima kelawan barang tak maluna kang padha ngerjakake sira kabeh ing ma basirun iku maha mengetahui.